Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning, sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh, sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas salihin salimin fi rahmatin wa fi barokatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduhan nasu wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun sidadul la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustada ingkang tansah kula hormati nun enjing kang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Wasisto ingkang tansah kawula hormati nun enjing ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Sarjo ingkang tansah kawula hormati nun injih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Karangjati Mertasari ingkang boten waget kala sebat asma karimipun saestu, boten ngira-ngira snakdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nun injih ingkang kula cadhong barokah ilmu ugi barokah doanipun. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Purwanegara. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Camat atau yang mewakili. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Purwanegara hadir secara langsung beserta anggota ingkang tansah kula hormati nun injing kang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Dan Ramil dari Koramil Kecamatan Purwanegara ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Desa Mertasari. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sudono Susanto selaku kepala desa Desa Mertasari soho ketua tim penggerak PKK soho sak penggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Mertasari mugi-mugi berkah pangkat dadosaken manfaat nambahi maslahat. Allahumma. Wabil akhos kepada sahibil hajat sing arepan bayari nyong. Panjenenganipun Bapak Ahmad Jumeri saha Ibu Risam sakeluargi. Mudah-mudahan panjenenganipun Bapak Ahmad Jumeri, Ibu Risam sakeluargi, sak dzurriyah putra wayah dipun paringi sehat walafiat, ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, usaha ingkang lancar barokah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama, keluarga besar pimpinan ranting Muhammadiyah. Wabil akhos dumateng rencang-rencang Muslimat Fatayat, keluarga besar Aisyah saking Muhammadiyah. Wabil akhos dumateng rencang-rencang Banser saking Nahdlatul Ulama, rencang-rencang Kokam saking Muhammadiyah ingkang kula banggaaken. Wabil akhos dumateng sedaya pemuda Ikatan Remaja Remaji Masjid Mushola wonten Mertasari ingkang kula hormati, jamaah rebana qasidah ingkang tansah kula hormati, lan sedaya para tamu undangan, khususipun keluarga besar Majelis Taklim Masjid Al Jihad ingkang tansah kula hormati nun injing kang kula mulyakaken. Sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng ngadeg ora keduman panggonan, sing kipas-kipasan duduk lemprakan, senajan ra keduman panggonan selonjor ya mandan kangelan, mudah-mudahan tetep kaparingan kerahmatan, kaparingan kaberkahan. Sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Saderenge lanjut, boleh kula ambil alih, ngapunten, Pak Banser, Pak Kokam bisa duduk di sebelah kiri mriki, ngapunten nggih. Ya pangapunten ingkang kathah, nun sewu, kula ngambil alih, ngapunten ingkang kathah. Soale sak ganteng-gantenge panjenengan mesake seneni karo ibu-ibu soale. Tapi hari ini luar biasa, Pak Kapolsek, Forkompincam, Pak Lurah wonten Mertasari membuktikan bahwa antara NU dan Muhammadiyah selalu bersinergi. Tepuk tangan dulu dong. Matur nuwun, matur nuwun. Pak Banser, Pak Kokam yang telah Masya Allah memberikan contoh baik wonten Kabupaten Banjarnegara khususnya, bahwa ternyata kita NU dan Muhammadiyah selalu berdampingan. Mudah-mudahan saged istiqomah, tansah guyub rukun, bangun Islam sesarengan. Allahumma. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungso niki adalah makhluk yang sukanya ngeluh. Diparingi panas ngersula, diparingi udan ya ndersula, giliran diparingi udan karo panas gone ngarani jare udan kethek ngilo. Dalu niki terang, biasane minggu-minggu wingi mesti dalu Jawa. Bareng terang mesti tangga teparone Pak Jumeri pada ngerasani. Jan Jumeri top banget kok. Biasanya angger bengi udan ki Pak Jumeri nanggap mumpuni, kok terang ki jan Pak Jumeri nganggo dukun ngendi ki. Saumpamine kok dalu niki diparingi Jawa, mesti tangganipun grundengan. Pak Jumeri bareng nanggap mumpuni malah udan. Ketenger ki Pak Jumeri kelalen ora balana sempak maring payon. Padahal udan ora udan ya ora ana urusane karo sempake Pak Jumeri. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Pramila tak pikir-pikir secara kacamata nafsu dunia, lebar salat Isya niku kan paling enak nyekel remote, goreng bakwan karo pijet-pijetan. Nggih ta, Bu? Tapi nangapa kok panjenengan lebar salat Isya kumpul rawuh wonten mriki, arep slonjor ya ora kepenak, arep leyeh-leyeh nggone ngaji karo turunan ya ora pantes, umpamane panjenengan arep kepingin ngentut pun ora kepenak karo batire. Tapi kenapa kok jenengan karoyo-royo rawuh wonten mriki? Ana sing ora keduman snack barangan, ora snack-snackan, jadi ora pada. Keduman snack. Mulane melu urunan. Ya Allah, sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Dipikir-pikir paling enak ya nang omah kumpul karo keluarga, tapi lebar sholat Isya kok jenengan rawuh wonten mriki karena jebule kita sadar menungso datang ke dunia dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ampun dibalangaken, Ibu, ampun dibalangaken daharan, kembali malih mriki, nun sewu nggih, snack ampun dibalangaken, ampun dibalangaken, estafet mawon nggih, estafet mawon, nun sewu daharan hari ini. Nun sewu, zaman media sosial, niat apik niku menawi pun mlebet media sosial durung mesti kelihatan apik. Terus apalagi kita NU, nun sewu, selalu dipojokkan dengan tayangan-tayangan yang kurang edukatif. Terus ketika zaman sakniki wonten snack, niate maringi apik, tapi kok dibalangaken kok kaya maringi empan karo pitik temen balang-balangaken nggih. Dados monggo kita jaga adab masing-masing, ngaten nggih, Bu, nggih. Menungso tekak maring alam dunya dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, maka kita kondur teng ngarsane Gusti Allah harus dalam keadaan biqolbin salim. Kita datang ke dunia dalam keadaan yang baik-baik, maka kondur teng ngarsane Gusti Allah pun harus dalam keadaan sing apik. Mulane hakikate urip niku adalah kesempatan gawe amal apik sing seakeh-akeh. Arep golet sangu ya siki mumpung nang dunya, karena kalau sudah mati itu hari pembalasan namanya. Mulane maaf maaf, zaman sakniki ternyata wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng kuwi ora ana bedane. Kula ulang. Halo, Yusartina. Nggak, anane Sartijem, kok nyong goleti Sartina kok. Ngapunten, niki nek ngajine semangat, alhamdulillah hajat pribadi tapi ditampung kali sedaya warga masyarakat Karangjati Mertasari. Kinten-kinten ngajine arep sing sedelak napa sing suwe? Nantang perkara jebule wong Mertasari. Suwe niku sampai jam pinten? Kok dhisit dihitung. Kula munggah jam 09.00 persis wau, berarti mangke mandap jam 12. Masya Allah, munggah jam 09.00 mudune jam 12, berarti ngajine 3 jam. Ya Allah, mriki wonten kiai ceramah 3 jam? Wonten? Wonten kiai sinten jajal? Siapa? Nyong Mumpuni ceramah 3 jam, ngundang apa ngontrak sampai? Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Zaman sakniki, Bu, wong sing banyak dosanya sama yang banyak pahalanya niku ora ana bedane, kembar pada baik. Bukti nyata, sing salat limang waktu jilbaban, sing ora salat ya jilbaban. Nampa BLT jilbaban, mangkat senam ya jilbaban. Sing maca Quran jilbaban, sing ora maca Quran ya jilbaban. Sing ahli zikir wonge jilbaban, sing seneng nyinyir ya jilbaban. Istri solehah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya. Ning jangan kemudian panjenengan batin, berarti wong apik-apik jilbaban dipadakna karo wong wadon sing gatelen, sia-sia dong nyonggone jilbaban. Ora, Yusartina. Soalnya ibaratnya kados niki, siang hari langit biru, cuaca cerah. Bahasa Jepangnya cuaca cerah kuwe terang gelentang. Terang apa? Terang apa? Siang hari cuaca terang gelentang, jenengan numpak sepeda motor, lampu nang sepeda motor nek diagem siang hari lampune kan ora ana manfaate. Wong apa sih, wong awan-awan padang terang gelentang kon ngurupna lampu. Tapi walaupun lampu nang sepeda motor diagem siang hari langka manfaate, ya ora usah lampune mawi diprotoli. Soalnya nopo ora usah mawi diprotoli? Karena senja akan datang, malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah lampu teng sepeda motor keton tujuane nggo ngapa. Pada karo dina niki, kula panjenengan sedaya sing ayu, sing rambute apik, kenapa kok mawi ditutupi, nutup aurat? Ganjarane apa? Urung pati penting. Malah kadang siki sing jilbaban soleha malah padak karo wong wadon sing gatelen karo bojone wong. Tapi ya ora usah mawi kerudunge jenengan diprotoli, ora usah mawi diuculi, karena akan datang ganjaran memegang peran dan dosa-dosa akan diperlihatkan. Terkecuali, nun sewu, wong gawe dosa sirahe langsung pada pating mlekentung. Mungkin kita nek weruh ana wong sing sirahe penuh dengan benjolan, kita mikir, "Oh, berarti ki wong akeh dosane ki." Nyatane sakniki antara sing dosane akeh karo sing pahalane akeh mlaku bareng kuwi, langka bedane. Tapi tenang, senja kehidupan kan akan datang. Gini ku sing diwastani fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wis teko titi mongso ajaling menungso, ternyata nggak bisa disongko-songko, nggak bisa dinyono-nyono, ora bisa diundurno, ora bisa dijokno, walaupun namung sesaat. Sing jenenge mati niku pasti akan datang. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri, bisa. Oh, atau kula keri jenengan duluan, monggo. Kan wis tak balik niki. Senja kehidupan akan datang, kita niki akan tenggelam teng jero kuburan. Nah, ganjaran kita sing seniki dikumpul-kumpulna, jenengan rawuh wonten mriki mlakune wis uli ganjaran. Apa maning gone ngaji kok saged manfaat, uli ganjaran. Dari ganjaran kita sholat jamaah, sholat limang wektu, zakat, nglakoni sedekah, gawe amal apik, biayani anak sekolah, biayani anak ngaji nganggo duit halal, ganjarane ora keton. Lan saumpamane ganjarane keton pun mboten saged nggo tuku sawah, ora bisa nggo mbayari dongkelan. Tapi walaupun ganjaran iku mboten saged nggih tuku dunya, tapi kan senja kehidupan akan datang. Nek wis kekubur nang jero kuburan, disitulah ganjaran kita kaya dene lampu nang sepeda motor ingkang diagem pas bengi-bengi peteng gelap panggonane. Mula niku pancen wong pinter karo wong cerdas niku jebule beda. Halo. Halo. Yang belakang sana, assalamualaikum. Masya Allah. Niki yakin ngajine sampai jam 12 malam? Berarti ngajine jam temenan 3 jam. Masya Allah. Jebule wong Mertasari kene geragas-geragas ya. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Wong pinter karo wong cerdas hari ini kita anggap niku mirip-mirip, jebule beda. Mbak Kayu tuh gini, pinter niku karena dilatih, pinter niku karena sinau, pinter niku karena belajar. Tapi nek cerdas niku mboten namung gen keturunan. Cerdas niku karena dibentuk oleh keadaan. Cerdas niku karena kondisional. Wong nek tesih urip kayak kita-kita nih, niku nembe bisa mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Bukti nyata, nyong arep takon karo sing esih urip niki. Bu, Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambekan? Nah, berarti esih urip kuwe. Mohon izin, saya mau bertakon. Antara emas sekarung karo ban bekas secara nilai harga nominal niku lebih larang ban bekas nopo emas sekarung? Emas sekarung. Kuwe jawabane wong pinter. Jelas dong, bosat TKB bisa nyauri. Ban bekas karo emas sekarung, jelas secara nominal harga lebih larang emas sekarung. Tapi ternyata panjenenganipun sing bayari nyong Pak Jumeri ora bisa berenang, kecemplung blumbang. What is a blumbang? Blumbang is a kolam. You know kolam? Ah, yes, I do padel. Ban bekas karo emas sekarung, lebih larang emas sekarung secara nilai harga. Tapi Pak Jumeri ora bisa ngelangi, kecemplung blumbang jero. Kon milih antara ban bekas karo emas sekarung, kira-kira Pak Jumeri luwih milih emas sekarung apa ban bekas? Nah, kuwi jawabane wong cerdas. Hari ini kita jagong nang daratan kayak gitu, weruh ban bekas keton biasa-biasa bae, ora ana regane. Tapi satu ketika kita niki tenggelam, maka ban bekas akan jauh lebih mulia harganya ketimbang emas sekarung. Begitulah ganjaran sing kula panjenengan sedaya hari ini lagi kumpul-kumpul, nak. Ora pati penting, ora kena nggo tuku dijola banda, tapi kan mengko menungso niki arep wayahe tenggelam nang jero kuburan, disitulah ban bekas akan bernilai hargane koyo emas sekarung. Niki ceramah nembe pemanasan, tenang kan ngajine arek nganti jam 12. Jenengan nang kene nganti jam 12, nyong tek bali disit. Nang apa temen sih ceramah suwe-suwe? Wis milih nggone ngaji, arep sing dawa mlebu separo apa cendek mlebu kabeh? Jenengan nggone guyu aja pikirane nganah-nganah. Ki lagi takon durasine wektu ngaji kaya kuwe, Mbak Kayu Sartinah. Arep sing cendek mlebu kabeh apa sing dawa mlebu separo? Oh, sing dawa mlebu kabeh. Pancen wong kene geragas-geragas pancen. Niki nembe pemanasan. Soale ngapunten wau saking panitia nggih pun menika Bapak Hartono. Endi Pak Hartono? Pak Hartono. Pak Lurah rawuh mboten nggih, Pak Lurah? Ora rawuh. Ingkang pundi piyantunipun? Eh, sing cilik niku. Eh, ya Allah. Bu Lurah, Bapak sudah berapa periode, Bu Lurah? Tiga. Lah, kowe sih gering tahunan kaya kuwe ya, Lur, ya. Ya Allah. Jan melas melas ra ilok bener, ya Allah. Lah, telung periode masih cilik kaya kuwe, berarti urung balik modal ya, Lur. Ya Allah, sing sabar nggih, Pak Lurah nggih. Mohon izin Pak Kapolsek, Pak Yai, Pak Lurah, Forkompincam. Tadi saya pun ngobrol kali Pak Ahmad Sumeri kali Bu Risem. Dan saya kula wau tanglet, Bu. Niki acarane dalam rangka nopo? Kepriwe ya mumpuni? Sing bayari nyong malah bingung. Mergoyok banget, ya Allah. Tapi saya lihat beliau niki adalah orang yang benar-benar saking pasuryane mawon tiang lugu. Biasanya nek tiang-tiang lugu niku insyaallah manah atine niku ngibadah ya tulus. Kepriwe ya mumpuni, jane nyong nanggap sampean kuwe kawit 2022. 22, 23, 24, 25, nyong nunggu 3 tahun mumpuni. Jan kawit tanggane nyong meteng babaran nanti meteng maning. Lah, pancen kuwe asline hajate anake nyong ya kuwe putune nyong arep diselami, disunati, dikhitan. Lah, menawi nunggu nganti 25 tahun nyong nggone uli jadwale sampean, bocah wis kadung brengosen ngisor dhuwur kuwe mumpuni. Mulane bocah ra gelem isin, akhir ya kepriwe maning. Akhirnya wingi tahun 2024 ya wis pengajian nang gubuke nyong. Tapi wong nyong wis nanggap jenengan ben nunggune suwe kon masa gari dilosna jadwale, akhirnya tek pasrahna karo jamaah masjid apa asmane? Masjid Al Jihad. Alhamdulillah kula pun ngobrol karo Pak Lurah, sesepuh NU, sesepuh Muhammadiyah, karo warga Karangjati bahwa mumpuni arep tak dokok nang masjid. Kepripun akhirnya ternyata Pak Hartono kali panitia khususnya jamaah Masjid Al Jihad sangat seneng, sing akhirnya aku pancen sing urun bayarin jenengan sing amplopi ana teradak ana sing liyane, ya pancen nyong separo ya masyarakat sing dukung barangan. Tepuk tangan disit kok. Wis gede tuan datok ditakon keprok barangan nih gue. Sing akhirnya kula didokok teng masjid mriki. Lah, akhirnya kula terus tanglet karo panitia. Lah, terus niki pengajiannya dalam rangka apa? Pak Hartono melu bingung. Dalam rangka apa ya, Mbak? Mumpuni arep acara muludan, mulude wis entek. Arep acara rajaban, urung mlebu Rajab. Wis pokoke dalam rangka pengajian nanggap mumpuni lah kaya gue. Sing akhirnya wau kula dititipi pesen, sederenge kula pengajian ada titipan amanah bilih TPQ Al Jihad pun di TPQ ini menawi niki masih. Oh ya Allah, nang burine nyong kene. TPQ Al Jihad plafone niku pun sami rusak. Lah, ternyata panitia pun izin kali Pak Jumeri kali Bu Risem bilih niki hajat pribadi tapi didukung masyarakat, panjenengan rawuh wonten mriki saumpami badhe diajak sedekah kinten-kinten ikhlas boten? Masya Allah, menawi ikhlas berarti saking dalam jenengan nggih sangu duit. Masya Allah, disangoni bapake pas sangu dewek. Berarti jan terbukti nang dunya iki kan ana duit lanang, ana duit wadon ya. Jadi bapake sing nyangoni bapake siapa? Oh, jenengan sangu dewek ya Allah. Berarti jenengan bendaharane. Masya Allah, moga-moga rezekine sing barokah. Nanti konsepnya sodakoh, kotak infaknya jangan keburu muter, tapi satu kotak infak naik dulu teng panggung, akan saya awali dari mumpuni. Ya iya, mumpuni kudu melu sodakoh, ora melu terus sodakoh tersiar kabar engko jari mumpuni Ustazah Jarkoni bisa ngajar ora bisa ngelakoni. Nggih, mriki Mbak, satu kotak infak naik dulu teng panggung, monggo. Niki yang jilbab hitam sebelah Ibu Risem asisten nyong. Walaupun asisten nyong sing nyekel duite, tapi kan duite duite nyong. Monggo, monggo. Mbak, monggo kotak infak mriki satu dulu. Yang lain jangan gugup pun muter. Nah, nggih. Bu Lurah melu sedekah, Bu Lurah. Ora persiapan. Jenengan melu persiapan ngerogoh dompet. Sing ora nggawa dompet utang disit karo sebelahe. Esuk gampang ketemu sarutang. Pak Kapolsek barangan derek sodako, Pak Kapolsek. Nggih, menawi Kapolsek niku gaji satu bulan kan 7 juta ya, Pak Kapolsek ya. Itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan dan melas relok banget. Tapi nggih derek sodako niki nggih ndamel TPQ, Pak Kapolsek. Nggih, senajan gaji pas-pasan tapi kan wingi nembe tilangan ya neluwian ya, Pak Kapolsek ya. Mugi-mugi berkah jabatanipun Pak Kapolsek, Allahumma. Sebentar, ibu-ibu sudah ngerogoh dompet? Akan saya arahkan, rogohlah duit sing paling apik. Duit apik bukan yang merah, bukan yang biru, bukan yang hijau. Duit apik niku mastatho'tum. Saya ulang, duit apik niku mastatho'tum, sesuai kemampuan. Sedekah apik, tapi kan sesuai kemampuan. Sing kirane sugih nggone sedekah ya umume wong sugih. Gelange besi lengen nganti tekan kelek. Sawahe amba, ali-aline sekeong-keong, kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah 2000? 2000 disolasi maning. Duitnya udah dipegang? Udah, duitnya terus diangkat maring dhuwur. 10, 5000, sing ditekem 2000 nggih kedenger ya. Ora apa-apa, mastatho'tum, sesuai kemampuan. Udah diangkat ke atas? Tempelaken teng bibir. Ora nggo dikunyah, dilantari doa. Ya Allah, lantaran sodakoh niki, moga-moga kula sekeluarga sehat walafiat. Anake kula soleh solehah, ngajine pinter, sekolahnya bener, ngilmune manfaat, keluargine kula adem ayem tentrem, usahane lancar, barokah keluargine, barokah rezekine, duitnya dicemplungaken. Sing duwe hajat, hajat napa mohon silahkan monggo. Atau yang punya penyakit, ya Allah, lantaran sedekah niki moga-moga penyakitnya kula diangkat oleh Gusti Allah, sabare kula dadosaken ganjaran pahala, duitnya dicemplungaken. Ngaten nggih, Bu, nggih? Monggo kotak infake muter sinambi mau solawat. Sepisan malih, kotak infak ini bukan untuk mengganti dana pengajian Pak Jumeri, Bu Risem, tapi mutlak kangge damel ngrewangi dandosi plafon TPQ Al Jihad. Ngaten nggih? Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sareng-sareng, Allahumma ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Kotak infaknya tetap keliling, sorbannya tetap dilanjut, ngajine juga dilanjut untuk efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi sedekah panjenengan. Allah telah berjanji, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen apik. Allahumma. Hari ini panjenengan bersodakoh berupa uang, duit, yotro, arto. Nanti Gusti Allah mengembalikan datang panjenengan tidak berbentuk duit malih, tapi digantos teng Gusti Allah bentuknya badane sehat, sehat walafiat, dijauhkan dari bencana, dijauhkan dari musibah, keluarganya adem ayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus, enteng lakoni ibadah, diguyub rukuni tetangga. Niku ganti saking panjenengan sedekah kanggo nolak bala, narik rizki, rizki kang beto manfaat maslahat. Allahumma. Yang kedua, nun sewu kangge grup rebana yang merah-merah, grup rebana dari mana? Oh, dari Mriki. Masya Allah, nemu bahasa anyar. Dari mana? Dari Mriki. Mau kemana? Mau ke Mriku. Jebule gara-gara ditakoni Mumpuni langsung kelalen bahasa. Niki grup rebana semangat. Asmane grup rebana napa? Oh, masjid mriki. Ini saya sawer dulu, monggo. Biasane aja dikeproki isin nyong. Biasanya anggar artis lokal diundang nang daerah lokal kuwe bayarannya mung separo. Pamaning niki malah artis Masjid Al Jihad malah ora bayaran babar protas kuwe, mlane tak sawer. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Eh, santri ya? Ya santri tapi mandan tua sedidik. Enggak, ora ibu-ibu, ora, tak delok niki ya gadis-gadis mandan lansia setitik kayak gini lah. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Atas sodakoane Pak Jumeri, Bu Risem sakeluargi, saya ingin menyampaikan hadis saking Kanjeng Nabi. Jeng Nabi dawuh bilih arbaatun min kanzil jannah. Angge sekedap pun paringi wektu. Nggih, mboten napa-napa, Mbak. Jenenge lare pancen ngaten niku. Nderek seneng kula kali ibu-ibu ingkang sami mbeta putrane nderek ngaos, didongaaken anak-anak kita sing padha diajak ngaji dadi lare sing soleh-solehah. Ngilmune manfaat, dadi anak yang qurrata ayun, bisa nggawa nama baik dunia akhirat ingkang saya. Allahumma. Ya, arep ana sing liwat maning ora ki? Ya, labu serius ki mulai apa meneh angger alisane wis celeng kirut ki iki labu serius ki. Jeng Nabi dawuh arbaatun min kanzil jannah. Ternyata sorga itu punya empat perbendaharaan. Bahasa sederhanane pembendaharaan adalah tabungan. Bahasa Cinane tabungan ke celengan. Cel ibune batin, ya Allah, Mumpuni bocah kok lenjeh temen. Jane wis diomongi nang bojone nyong, Bu, nyong ora lenjeh-lenjeh jane. Tapi nak kepremaning ya nek ora lenjeh ora oli akeh. Akeh jamaah maksude. Lanjut, surga punya empat perbendaharaan. Apa celengane swarga? Yang pertama, ikhfa'us shadaqah. Saya ulang, ikhfa'us shadaqah. Tulis. Sodakoh, sodakoh, tulis. Bu, ngasto buku napa mboten? Kebiasaan. Beto pulpen apa mboten? Astagfirullah. Lah ngaji gawane apa? HP. Pantesan story WhatsApp wis kebek gambare Mumpuni. Wis ora apa-apa lah, moga-moga HP-ne sing manfaat. Hari ini ora nana wong ora nyekel HP, kabeh nyekel HP. Bayi nembe lahir be nyekel HP. Nini Sartinah maring alas pinggawa HP. Dadi zamane cuma saling mengingatkan, khususnya ya muslimat, Aisyah. Hari ini ada konten namanya Facebook Pro. Ternyata dari konten-konten Facebook Pro menghasilkan uang, sehingga terkadang, maaf ya, saya tidak diskriminasi masalah pendidikan, kadang-kadang cuma lulus SD, lulus SMP, ndamel konten jadi konten kreator, tapi isinya niku kontennya konten sampah, nggak edukatif, malah sampai mempermalukan diri sendiri, bahkan mempermalukan marwah keluarga. Maka saya harap ibu-ibu kita yang berjilbab, khususnya muslimat Aisyah, boleh jenengan damel konten, tapi kan arep dihasilna duit, duitnya arep dimanfaatna nggo keluarga. Kok nganti sekang barang-barang yang syubhat. Syubhat niku halal ora, haram ya ora. Halale karena nggone uli rezeki, ora nyolong, ora korupsi, ora nipu, ora nyorok barang bocah hak yatim. Tapi kan karena mempermalukan diri sendiri ditambal konten, sehingga kan niku antara halal dan haram. Padahal wong mangan barang syubhat atau sampai mangan barang haram niku ibarat kulit keselomot bara api. Halo, bara api cara nggen kula Cilacap nyebute bamba, cara Brebes, Tegal, Pemalang nyebute wangwa, mlaku maring Pekalongan karo Batang, Kendal nyebute wongwo, nang Temanggung cara mertuane kula, akhinal kiram Romo Ki Haji Usman Ridho, ki cilik ireng merongos ki mantu kiai. Kalau teng Temanggung nyebute mowo, teng Magelang ada sebagian yang nyebute wowo, cara Cilacap bamba, cara kene apa? Jebule kita masih tetanggaan ya, Bu, ya. Jadi bahasane kembar, bamba. Wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja, setitik apa maning akeh, ibarat kulit keslomot bamba, mesti ana bekase. Ana apa nih? Ana bekase. Maka kalau panjenengan hari ini ingin melihat NU, nun sewu, dari keluarga Muhammadiyah ataupun dunia luar, kalau ingin lihat NU niku jangan di pengajian seperti ini. Sebab nopo? Pengajian seperti ini kan dibungkus supaya semenarik mungkin, mulanya disebutlah pengajian akbar. Wong umum ki bisa rawuh kabeh, jangankan yang LDII, jangankan yang dari MTA, jangankan NU Muhammadiyah, wong non Islam mawon boleh rawuh teng pengajian. Di beberapa kesempatan kalau ngaji teng daerah Solo Tiga, wonten daerah nggen toleransinya tinggi, malah Hindu, Katolik, Protestan pada derek ngaji, bahkan dadi panitia pengajian. Sampai wingi kula teng Magelang derek pengajian teng mriko, sing budak melu jilbaban, malah melu tuku seragam panitia muslimat, jan melu urun barang niku. Sehingga saya pikir kalau Anda ingin lihat Islam itu jangan di pengajian-pengajian umum seperti ini. Nggih, matur nuwun sangat, is mandan silir pancen, jan pengertian banget, sos, mantep mantep. Ora mawi dadak jalek wis di langsung dicawisi. Matur nuwun, Kang Sarmin, matur nuwun sangat. Jan panitane pengertian banget, nembe kaya iki mau buar nyilih kipas jenengan jane. Jebule panitia wis nyiapna ilir, alhamdulillah jan. Kene memberikan contoh yang baik niki ki, sebelah kene ki kipas angin yang tawadu, andap asor kerending klub. Sing sebelah kanan ki pengertian, mungkin sing gerah niki kan gulune mumpuni, dadi mandan dangak sedidik. Matur nuwun sangat. Panitiane jos, tepuk tangan disit kok. Lah, kipas angine anyar nembe tuku ki, ya Allah, demi mumpuni niki dadak kipas angine anyar. Muga-muga rezekine sing barokah kabeh, Allahumma. Kenapa Miki ya? Oh ya, kalau ingin lihat Islam jangan di pengajian akbar begini. Soalnya pengajian umum, wong umum niku kan bisa rawuh. Soalnya ngapunten ingkang kathah, pengajian. Pengajian, jenenge wong ngaji golek ilmu ki berat lho, Bu. Mulane jenenge ngaji mesti ngantuki. Ngaji mesti mboseni, ora percaya takon kalau sing ngaji temenanan santri nang pondok. Ulah, bebannya abot banget. Nembe mulai sekolah, lagi nang sekolah ki urung nang pondok, nang sekolah jam 10, jam 10.30 siang kuwe lagi ngantuk-ngantuke kuwe. Telapukan kuwe bobote 5,5 kilo. Merasane merem bae. Apa maning bocah santri nang pondok, salat tahajud wis kudu melek, ora nganti turu, bablasan nganti subuh, lebar salat subuh gari setoran. Setoran apa? Setoran hafalan. Berat jenenge wong ngaji. Tapi nang pengajian umum, pengajian akbar, ora njaluk lah tukul kembang iki, ora njaluk. Tapi ngenang apa ki panggung tukul kembang dibungkus biar menarik. Kula mboten nyuwun pengajian diiringi rebana. Ya kan karena panitia nyawisi. Bahkan terkadang, nun sewu sangat, ada panitia yang tidak menyiapkan rebana, saya tidak masalah. Wong saya punya prinsip baca solawat diiringi atau tidak diiringi alat rebana itu tidak mengurangi esensinya wong maca solawat. Kebetulan, alhamdulillah, satu kehormatan dan kebanggaan bagi saya adalah saya yang beramaliyah NU sering diundang kalian keluarga besar Muhammadiyah untuk ceramah tenggene warga Muhammadiyah, sehingga kula mboten masalah mboten diiringi alat rebana. Tapi kalau ingin lihat Islam yang sesungguhnya, jangan ketika pengajian umum begini, tapi lihatlah masjid-masjid kita, musola langgar pas lagi nggo ngaji rutinan, ngaji selapanan, nggo lagi mengkaji kitab, atau santri nang pondok pesantren, kiai pas lagi mulang santri, niku Islam yang sesungguhnya. Soalnya ngapunten ingkang kathah, hari ini jenengan badhe ngaji pakai YouTube kiai sinten mawon boleh jenengan milih. Yang NU monggo midhangetaken Gus Baha, Gus Kausar, yang Muhammadiyah silahkan midhangetaken Ustadz Adi Hidayat, Ustadz Abdul Somad, kari milih. Yang terpenting ketika kita sudah menjadikan kiai-kiai yang kita anut bahwa itu idola kita, silakan. Tapi jangan kemudian jenengan membandingkan antara ustadz kondang karo ustadz kampung. Tuh wis ngaji nang YouTube banding-banding nang karo ustadz desa, ngaji karo ustadz Wasisto jan ngantuki banget wong. Wis ngantuki, suarane grendang-grendeng ora genah. Jan angger kayak gini ngesuk bisa metu gasik kayaknya ki. Ora kaya mumpuni banget tuh nggone ngaji dar der dor kaya kuwe. Aja dibandingna. Soalnya nopo, ustadz kampung justru tombak utama teng masyarakat. Karena ustadz kampung punya status asyhadur ruh. Saya ulang, ustadz kampung punya titel asyhadur ruh. Sekali berdoa, doanya paling dekat dengan Gusti Allah. Kenapa? Karena ustadz kampung mulang ngaji tanpa rasa pamrih. Ora kepingin terkenal, ora kepingin viral, ora kepingin FYP nang TikTok, ora kepingin diliput YouTube, ora gelem mlebu TV. Ustadz kampung pamrihnya cuma satu, masjid tetep nggo salat jamaah, langgar musolane nggo salat, nggo ngaji, anak-anak kampung, anak-anak desa tetep ngaji nang TPQ, nang madrasah. Niku tok pamrih ustadz kampung. Justru itu yang menjadikan ustadz kampung sekali berdoa, doa langsung tembus langit itu, paling perek karo Gusti Allah. Sebab ustadz kampung tombak utama teng masyarakat. Kita ngerti huruf hijaiyah merga ustadz kampung. Kita bisa, oh ya, sik, aja gugup, urung rampung. Kita bisa maca Al-Quran lantaran ustadz kampung, ngerti tertipe wudhu mergo kiai kampung, ngerti dongane wudhu mergo kiai kampung, ngerti urutane sholat mergo kiai kampung. Aja nyebelekna kiai kampung. Pancen nyong karo Ustadz Wasisto amplope gede amplope nyong, tapi masalah ampuh doa lebih ampuh doane Ustadz kampung ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan kuwe nembe. Loh, ngapunten, walaupun amplopnya lebih gede amplope nyong, lebih ampuh doane Ustadz kampung. kampung. Kenapa? Karena ustadz kampung mula ngaji tanpa rasa pamrih. Ora kepingin numpak mobil Pajero, takon karo Ustadz Asisto. Ora kepingin numpak mobil Pajero, wong ora duwe. Tapi justru itu yang menjadikan doa kiai kampung paling perek karo Gusti Allah. Sebab ketika mula ngaji tanpa rasa pamrih, beda karo Mumpuni. Kula dongane ora ampuh. Kenapa dongane Mumpuni ora ampuh? Soalnya ki lambe si seneng arep-arep amplop kiye. Kiye sing marakna dongane ora ampuh. Maka Anda ngaji teng YouTube dengan kiai siapa saja, silahkan. Mau menjadikan Ustadz A, Ustadz B role model panjenengan, idola panjenengan, Anda ngefan boleh. Tapi jangan kemudian menyepelekan Ustadz kampung. Contoh ya, Ustadz kampung niku anak Pak Kaum. Cara tenggen kula Pak Kaum niku Pak Kayim utawi Pak Lebe. Nek cara daerah wetanan Mudin. Cara mriki napa? Lebe. Oke. Lebe niku bener-bener nganggo ngilmu, Bu. Nek ora ngaji karo guru karo kiai, ora ngaji nang pondok pesantren, ngalamat bungkus mayit kayak buntel arem-arem, kepriye jajal? Iku kudu nganggo ngilmu. Lah, ustadz kampung niku walaupun ketinggal titelnya hanya ustadz kampung, justru niku tombak utama nang masyarakat yang selalu bersinergi, langsung kumpul bareng karo masyarakat. Ustadz kampung didongakaken ya, guru-guru kita, ustadz-ustadz kampung diparingi sehat, panjang umur, rezeki ilmu sing barokah, kita nderek keluberan berkah ngilmune. Amin Allahumma. Jadi yang nggak bawa buku, nggak bawa pulpen, nggak masalah. Kula nggih mboten nonton niatan mucal, tapi niat kita adalah eling kinelingan. Ngaten nggih? Nabi dawuh empat celengane swarga, yang pertama ikhfaus sodakoh, sodakoh yang disamarkan. Ikhfaus sodakoh, sodakoh diam-diam. Nek coro santri disebut sodakoh demit, kudu sodakoh pelit, sodakoh demit. Ora saben wong bisa meriksani demit. Ana amalan khusus diantara jere wong Jawa, nek kepingin weruh belis niku idepe cabuti dhisit nembe bisa weruh belis. Mulane sodako demit niku sodako yang tidak setiap orang bisa tahu, alias sodako diam-diam. Memang Gusti Allah punya sifat al-ghani, artinya Gusti Allah maha kaya raya, sehingga diantara kita memang ada yang dilebihkan hartanya. Tapi kita orang-orang yang dilebihkan hartanya jangan kemudian tinggi hati, soalnya buah pepaya, buah kedondong, yang kaya raya jangan sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar nggak usah sombong dong. Sing gelangnya selengen nganti tekan kelek nggak usah sombong dong. Sing umahe lantai 26 gak usah sombong dong. Sing haji berulang kali, umroh tiap tahun gak usah sombong dong. Kita yang dilebihkan harta lewat jabatan, yang jadi gubernur gak usah sombong Nur, yang jadi bupati gak usah sombong Ti, yang jadi camat gak usah sombong, yang jadi kapolsek gak usah sombong. Pas kapolsek kurang enak temen ya, melas relok banget. Yang jadi lurah gak usah sombong. Oh ya siap, matur nuwun. Kaget Pak Hartono, ya Allah, mak jenggungguk langsung nang ngarepe nyong. Siap, matur nuwun Pak Hartono selaku beliau ketua panitia pengajian hari ini. Alhamdulillah, Bapak Ibu, dari hasil infak yang akan kita tasyarufkan kangge damel plafon TPQ Al Jihad, kita mengumpulkan dana yang alhamdulillah wow sudah dihitung cepat lewat quick count, mendapatkan dana sebesar 6.450.500 perak rupiah. Oh, kowe nek keprok berarti termasuknya akeh. Termasuk kathah. Ya wis tak ulang ben keprok maning. Hasil infak kita mendapatkan 6.450.500 perak rupiah. Ora takon si 500 sing aweh sapuk ora takon. Nggih. Wong gawe apik ya sing 6.450.000 akeh gara-gara 500 perak kok. Takon, siapa ya sing gawe 500? Ya mbuh takon, nyong ora ngerti. Aja suudzon jenengan. Bisa jadi 500 perak niku putrane jenengan. Wow, lebar tumbas cilok anak jujulan gue 500 perak. Meriksani ibune sodakoh nyempluna duit, anaknya ikut tergerak melu nyempluna. Kemampuane bocah 500 perak cemplungaken. Aja ngarani 500 perak gue cilik, wong sejuta kurang 500 perak beramoni sejuta kok. Barangkali sing maringi 500 perak adalah anak kita yang belum punya dosa sama sekali, tapi gawe apik sehingga berkahi sing 6.450.000 durung mesti kondisi sabar. 6.450.000 durung mesti ditampa, urung mesti ikhlas, tapi gara-gara 500 perak bersih niku putaran jenengan akhirnya malah berkahi karo sing 6.450.000. Allahumma insyaallah ikhlasnya panjenengan gone ngrewangi damel plafon TPQ Al Jihad niki ikhlasnya dadosaken ketika kita ngesuk nang akhirat nyebrang siratal mustaqim karbatil khotif koyok kilat nyamber lep der langsung tekan sorga. Allahumma. Kaget jenengan? Iya, jenenge lep ya gawe kaget. Lanjut, Bu, sampai jam 12. Masya Allah, jan temenan ngajine 3 jam. Mudah-mudahan lancar barokah. Allahumma. Kita niki justru semakin sugih semakin paham jebule wong sugih kue tanggung jawabe gede. Di antaranya wong sugih niku wong sing kepripun sih? Halo, halo, sekedap niki sound sistemnya kula kok ora pati krungu jelas ya. Apa karena nganggo echo mboten? Apa karena di dalam ruangan ya? Nyong ora pati bulet nggone mireng suarane kula, tapi duka menawi panjenengan wong niki kan sound kontrole madhepe mriko. Jenengan mireng suarane kula jelas? Oh, kudu mandan diadona sedidik dadi nang kene. Ujarku nek perak iki kan karo nggo nutupi merongos kayak ya, Bu, ya. Oh, siki serem merongos. Ya Allah, bisa ayu. Iya, ora ayu kepriwe, dina-dina keramas kok ya ora ayu ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Ternyata sugih itu secara fikih belanja kebutuhan sehari-hari ping 30 dina sewulan. Hasilnya ketemu pira? Nah, niku bisa konangan endi sing sugih, endi sing ora. Contoh, kebutuhan sehari-hari nggo tuku bumbu dapur, lenga Jawa, gula Jawa, brambang, micin, uyah, nyangoni bocah sekolah, bayar gas LPG, tuku beras, setor listrik, setor arisan, nggo kondangan. Apal, wong pada-pada ibu rumah tangga ya apal. Dalam satu hari jatah belanja ibu-ibu teng Mertasari niku 300.000 rupiah. Oh ah, oh ah, oh. 300.000 sedina niku cukup napa kakean? 300.000 sedina kakean? Oh, berarti wong wadon Mertasari ora kena diajak kompromi. Ki ya bisa nih ngomong jatah belanja sedina 300.000 nyo lagi belani jenengan, Bu. Supaya mangko tekan omah jatah belanjane jenengan ditambahi. Ora mungkin. Ya wis, anggar 300.000 kakean, sedina 50.000 cukup. Kari kurang. 100.000 sedina cukup. Wesi kurang. Kan nggo skincare karo nggo tuku klambi gue. Oh, pancen ora cukup gue. Pancen iya ge, resiko takon karo wong wadon sing numpak motor riting kene kanan belok ke kiri, nah kayak gue pancen 100 kurang, 300 kakean. Ya wis, sedina 200.000 cukup. Oke, 200.000 ping 30 dina sewulan berarti sama dengan 6 juta 600, 6 juta. Ya Allah, kadar ngitung be salah. 200.000 ping 30 dina sebulan ki 6 juta. Yusartina. Jadi nek ana warga Mertasari dalam satu bulan kok penghasilannya 5 juta lebih atau mendekati 6 juta, apa? Loh, kok tekor? Ge, dirungokna disit. Ge. Bahayane ngaji karo lendean kaya kuwe pancen. Oke, mau kan wis kesepakatan. Jatah belanja 300 kakean. Jenengan paham ora? Belanja sedina 300.000 jenengan cukup napa kakean? Cukup. Cukup apa kakean? Oh, kakean, oke. Sedina 200.000 cukup? Cukup. Nah, niki kesepakatan. Karena mau 100 kurang 300 kakean dipundhut tengah berarti 200.000. Mulane kan lagi ngomong, sugih kuwe belanja kebutuhan sedina ping 30 dina kuwe jajal dihitung jenengan kapan-kapan ben bisa ngerti nyong ki wong sugih apa ora. Sedina ping 30 dina sebulan kok ternyata jenengan hasilnya kok 6 juta karena sedina dinane 200.000 nggo setor listrik arisan sapiturute, berarti nek 6 bulan, 6 bulan, sebulan kok gajinya 5 juta lebih atau mendekati 6 juta niku termasuk kategori wong sugih. Paham mboten? Lah, mengko nek jenengan kok ngucape deneng tekor, ora nyambung temen deneng tekor ya. Kan kesepakatan niki. Kok aja ditambahi glendang-glendung kaya ora genah. Ya ki ngaji temenanan ke fikih, ki ngaji fikih ke. Tak ulang, tak ulang. Belanja sedina ping 30 dina sebulan. Mengko nek tekan ngomah jenengan kuwe dikrus nang omah ping 30 dina sebulan ketemune hasile pira, kuwe diarani wong sugih kalau sampai mendekati 5 juta atau 6 juta kuwe termasuk sugih. Lah, ora mungkin tekor wong jenengan mau kesepakatan jere 100 mau kurang 300 kakean 200 cukup, berarti 200.000 mau dipundhut. Jadi kesepakatannya adalah kalau belanja sehari kok telase 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Ana wong penghasilannya per bulannya 5 juta lebih mendekati 6 juta berarti termasuk wong sugih. Kaya kuwe, Mbak Kayu Sajem. Nek kudu alon-alon banget ki nggone ceramah. Soalnya apa? Soalnya mbok nganti ora paham, dikirane mumpuni ngajine mung kaya stand up komedi, mung guyonan, ngajine be fikih tok isine. Dadi sebulan nek ana sing penghasilane 5 juta lebih itu termasuk kategori wong sugih. Pak Lurah yang lagi ndahar lemper, mohon izin ya, Pak Lurah, nuwun sewu, kan Pak Lurah sudah tiga periode ya, Pak Lurah ya. Boleh sedikit saya bertakon, tapi memang ini agak ranah privacy, Pak Lurah. Pak Kepala Desa, berarti kalau di Banjarnegara ada tunjangan bengkok mboten? Nyong takon lurahe, rasah mau ikut campur. Maaf, Pak Lurah, di luar bengkok gaji kepala desa per bulan itu berapa? Rp3.300.000. Ya Allah, padahal sedina 200.000 jatah belanja ping 30 dina sebulan ke 6 juta diarani sugih. Lah, kok lurahe sebulan mung 3.300.000, guys. Berarti kan kudune lurahe sing nampa BLT karo PKH. Sebentar, sebentar. Memang kalau kepala desa itu ada tunjangan tanah bengkok. Tadi saya ngaji di daerah Kebumen, Pak Lurah, Kecamatan Sadang. Dan saya sangat-sangat kaget ternyata lurah-lurah kalau di pegunungan, kepala desa nggih mboten lurah, kepala desa itu tidak ada bengkok, Pak Lurah. Dan gaji termasuk tunjangan itu cuma sebulannya 3 juta tok. Bersyukurlah niki Pak Kepala Desa kita telung periode lumayan kuwe 3.300.000 walaupun. Pun wis kepotong cicilan karo tagihan. Jane dadi lurah kuwi jan resikone gede, dina-dina sumbangan proposal kuwi sepirang-pirang. Sing dadani masjid, dadani TPQ, runggu pengajian anggap mumpuni apa ora moprol-moprol duite. Dadi bersih paling kur 2.700.000-an dadi kepala desa. Iki gede tanggung jawab, yen dalan rusak sing disalahna lurahe. Dalan bosok sing disalahna lurahe. Anak bocah lahir stunting sing disalahna lurahe. Anak bansos kurang tepat sasaran sing disalahna lurahe. Anak omah gubuk reot sing disalahna, nganti wingi ana randa babaran, lurahe sing kon tanggung jawab. Tanggung jawab di rumah sakit maksudnya tadi kepala desa. Makanya secara fikih namanya lurah itu termasuk kategori murtasalu. Murtasalu niku tingkat RT nganti presiden. Siapa niku murtasalu? Orang yang dipilih lewat organisasi kelembagaan kepemerintahan atau dipilih ke masyarakat untuk menciptakan kebijakan ke masyarakat. Pak Kapolsek, Pak Danramil termasuk murtasalu karena memang dilantik untuk menciptakan kebijakan, sehingga murtasalu berhak menerima gaji. Gaji disebutnya muknah. Saya ulang, gaji murtasalu disebut muknah. Kenapa kok mendapatkan gaji? Kan punya anak istri. Lo menciptakan kebijakan dina-dina ngurus masyarakat, lah bojone sing ngurusi siapa? Maka dapat gaji. Soalnya Jeng Nabi dawuh ghubanul murtasali haramun. Kalau ada murtasalu harusnya menciptakan kebijakan ke masyarakat tapi diotak-atik untuk kepentingan pribadi, harusnya hak masyarakat tapi untuk keluarga dan golongannya sendiri, itu namanya ghubanul murtasali haramun. Berarti duit yang didapat si murtasalu niku barang haram. Mending lurahe 3.300.000. Ada DPR, Dewan Perwakilan Rakyat, yang menurut saya bukan yang di Senayan. DPR, Dewan Perwakilan Rakyat, yang sungguhnya salah satu contoh guru TK, guru PAUD, sebulan gajinya mung Rp150.000, guys. Soalnya kalau niki di Cilacap, di tanah kelahiran saya punya TK. Kalau bangun gedung, ternyata gedung ini ku memang saya pasrahkan untuk masyarakat, monggo badhe ngaji ataupun gedungnya badhe nggih muslimat majelis taklim silahkan. Tapi ternyata dari Muhammadiyah datang, yang rawuh malah Aisyah datang tenggen kula, "Mbak Mumpuni, kami TK Aisyah itu banyak banget muridnya, gedungnya mboten cukup. Kalau kami Aisyah sementara lare-lare TK tek titipaken teng gedung jenengan, boleh atau tidak?" Akhirnya kula musyawarah. Setelah musyawarah keluarga termasuk kula ngucap kali Aisyah, "Ngapunten, Ibu, niki memang sengaja gedung saya buat untuk anak-anak TPQ ngaji, tapi menurut saya pancen siapa cepat dia dapat. Aisyah datang untuk manggen di TPQ saya, silahkan monggo anak-anak ngaji di TPQ nya saya. Tapi nun sewu, karena kampung kami niki rata-rata wong NU, boleh tidak kalau namanya TK Aisyah tapi gurunya muslimat dan yang diajarkan amaliyah NU?" Saya pikir Aisyah nolak, tapi ternyata Aisyah ngendikan, "Oh, malah saya niku bisa kolaborasi antara Aisyah dan muslimat," sehingga TK-nya namanya TK Aisyah dan tenggen kulo gurune muslimat dan yang diajarkan NU, sehingga saat sudah sampai 6 tahun lebih meluluskan anak-anak TK Aisyah dan sampai hari ini kulo kali Aisyah pun sangat-sangat bersinergi ya. Muga-muga saged istiqomah, Allahumma. Oh iya, tepuk tangan disit ora apa-apa ya. Tenawon Pak Kokang wis gelem ngeproki barangan, karena menurut saya hari ini dewasa adalah berpikir dengan bijak. Kenapa sih NU kalau karo Muhammadiyah ora bersinergi? Nyatane teng Banjarnegara NU Muhammadiyah pun saling semangat dan luar biasa. Muga-muga guyub rukun dunya akhirat ya, Allahumma. Kula diundang karo acara TK. Lah nyong kok. ceramah nang ngarepe bocah TK. Dan bose pating pecicil banget, Bu. Dan pating ceriat banget. Ana sing rebutan tas, rebutan dop, ana sing jempalitan, ana sing jambak-jambakan, ana sing salto karo kayang jajal. Kula ngucap, "Bu Guru, kepripun kula badhe ceramah? Lagi jamaah be kaya kiye pating pecicil." Mriki kula dibantu dikondisikan niki anak-anak TK. Akhirnya gurune maju tengah jenge kula ambil alih. "Anak-anak, dengarkan Ibu ya, sikap anak soleh." Dep, bocah meneng kabeh, Bu. Nyong batin pawange iki. Biyung kandung didik anaknya dewek kadang-kadang gemes kok. Lah, guru TK, anak-anak pas lagi nang TK, bocah pipis sing nyewoki ya gurune, bocah nangis sing ngeneng-ngenengi ya gurune, bocah pinter sing didik ya gurune. Nggih mboten? Lah, guru TK ku bayaran paling gede sebulan 200.000 jajal. Lah, DPR RI sebulan 110 juta arep nggo ngapa? Ah, bareng-bareng ya, bareng-bareng. Sugih kuwi 200.000 per dina ping 30 dina sebulan ki 6 juta wis diarani sugih nang Mertasari kene. Lah, DPR RI sebulan 110 juta arep nggo ngapa? Pak Lurah di luar Bengkok sedina ki mung sebulan ki mung 3,3 juta. Lah, DPR RI kok sebulan gaji tunjangan nggo kos-kosan 50 juta. Ki kos-kosan kaya ngapa? Ora iri ora, kita masyarakat ngerejeki ke dewek-dewek. Cuma semakin sugih kita semakin paham. Jebule zakat niku terikat haul dan nisab. Infak niku terkait keadaan dan kemampuan. Tapi sodakoh itu tidak terikat apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun keadaan kita, monggo bersodakoh. Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya lama, sing sugih temenanan, sing mandan sugih, monggo sodakoh. Sampai-sampai ra duwe ngilmu, ra duwe jabatan, go sodakoh. Wa khairu sodakoh linafdil hayah. Saapik-apike sodakoh adalah linafdil hayah, go nyambung nyawa. Contoh, Pak Lurah ACC perbaikan jalan, sing mone dalane pating penjelut, dalane bosok, di ACC akhirnya dalane halus, nyambut gawe kepenak, aktivitas selamat, bocah-bocah mangkat sekolah ya waras selamat. Itu linafdil hayah, nyambung nyawa. Para pejabat ora gunduli hutan, ora gawe tambang ilegal, tetep jaga lestari hutan. Masyarakat cilik kita ora buang sampah sembarangan, pejabate ora gunduli hutan, niki linafdil hayah, sodakoh nyambung nyawa. Pandanarum, Banjarnegara, gugruk gununge, mien kemutan Karangkobar, nggih Bu, jemblung. Kula niku pas 100 hari jemblung karena memang ada sekitar 90 orang lebih mboten ketemu, dan akhirnya oleh tim SAR dan seluruh tim SAR gabungan supados mengikhlaskan karena sudah lebih dari 10 hari dipadosi mboten kepanggih, maka akhirnya dipun kubur massal, sehingga 100 harinya niku saya diundang oleh relawan Banjarnegara pas jemblung niku ngisi pengajian teng mriko. Sehingga ngapunten ingkang kathah, Banjarnegara ada beberapa titik zona merah. Kula wau ngaji teng Sadang semanten ugi zona merah, di mana tanahnya niku tanah labil, tanahnya tanah gampang gugruk, sehingga ngapunten ingkang kathah, orang yang mau bersodakoh nanam pohon satu dan menjaga pohon niku tidak sekedar ditanam tapi dijaga, niku linafdil hayah, nyambung nyawa, dan niku sodakoh paling apik. Lah, niki saudara-saudara kita teng Sumatera. Beberapa kabupaten dan kota-kota sampai teng Aceh niku masih ada sekitar lima kabupaten terpencil niku tidak tersiar dan tidak terekspos teng media sosial, sehingga ternyata bantuan menika tesih bener-bener dibutuhkan. Tapi ternyata memang saking keluarga besar pemerintah Indonesia belum meningkatkan status dados bencana nasional karena mungkin ada beberapa hal yang masih diperhatikan. Tapi korban jiwanya niku sampai bertambah 319 orang meninggal dunia dan masih banyak sing dereng ketemu. Kula ngapunten ingkang kathah, kita masyarakat gak buang sampah sembarangan niku sedekah linafdil hayah, nyambung nyawa. Tapi ngapunten, kalau masyarakat saja wis disiplin ora buang sampah sembarangan, tapi nyatane pejabat sing duwe duit malah gawe tambang ilegal. Ini mah jeneng ngen kula Cilacap, ngen daerah Sunda, sampai longsor 24 orang meninggal dunia, dua orangnya dinyatakan tetap boten ketemu sampai hari ini. Akhirnya dikubur massal duka teng pundi. Diantaranya karena teng Gunung Selamet niku jebule wonten tambang ilegal, sehingga Bumiayu pun wingi banjir bandang Kali Erang wonten inggene kali Bumiayu. Ya niki karena memang masyarakat umpamane wis bisa jaga ora buang sampah sembarangan, tapi sing duwe duit gawe tambang ilegal, berarti mboten nyambung nyawa. Maka sodako paling apik linafdil hayah, nyambung nyawa. Didongakaken mugi-mugi saudara kita yang teng Sumatera sing lagi kena musibah dipun paringi sabar, dipun paringi tawakal. Korban-korban sing meninggal dipun paringi padang jembar kubure, digampilaken hisabe. Sing dereng ketemu mugi-mugi ketemu tesih sehat walafiat. Allahumma. Nyambung nyawa niku sedekah sing paling apik. Maka nuwun sewu, keluarga besar Muhammadiyah, NU niku identik itik-itik selamatan, itik-itik selamatan, selamatan. Nek cara Cilacap kepungan, cara kene mriki sami itik-itik kepungan, itik-itik kepungan. Tuku motor anyar kepungan, bayari sawah kepungan, anaknya sepit kepungan, anaknya mantu kepungan, terus meteng kepungan, meteng maning kepungan maning, itik-itik kepungan. Sehingga saya dari Cilacap pindah ke Temanggung, jebule di Temanggung kepungan niku disebut bancaan. Bancaan niku paling kur sega dikuletna karo urap lembayung. Ya rasanya kayak sega urap kayak gitu, Bu. Namanya teng mriku sega megono teng Temanggung. Kalau di Pekalongan nasi megono adalah gori. Tahu gori enggak? Apa? Gori kon cecek. Anak kelasnya dewek-dewek. Sing tesi pentil kue babal. Sami. Kakange babal kue gori. Sing age enak-enake dioseng karo disanteni kue. Disambelna terasi karo goreng gereh. Enak banget kue, mesti tanduk ping pindho kue. Sekakange babal ke gori, sekakange gori Banjarnegara nyebute cecek, Cilacap nyebute ketewel, sekakange cecek wis mateng jenenge nangka. Iku ora usah ditambah-tambah, tak tok tak tok, ora usah melu campur, melu bayari ora, nang kathok nang kathok. Gori niku sing lagi enak-enake dimasak. Lah nek cara Pekalongan nasi megono adalah gori sing dicacak dicampuri bumbu parutan kelapa karo kencur, ya nasi megono nang Pekalongan. Lah megonone Temanggung niku kluban lembayung dikulet nang sega. Nyong buatin orang burung panganane kuwi kiye. Nek tenggone dhewek kan memang nek selamatan ki mandan ribet. Nek selamatan matang sasi ora ana nyawane, ora uli nyembelih nyawa gue, wong anu sing dikandung ana nyawane. Tapi menawi acara selamatan sing ana ingkung tumpeng kan ribet banget ya, Bu. Ribet banget gue. Saumpamane nasi tumpeng karo ayam ingkung diganti mentana apa uli? Uli. Wong niate sedekah, cuma tidak ada nilai filosofinya. Nek cara wong Jawa jerene, filosofine tumpeng niku kan ngisore bunder, pucuke lancip. Madhepe meng dhuwur. Niku artine bunder niku adalah kita urip dina-dina muter. Nyambut gawe, ngibadah, srawung karo tanggane, kaya kuwe tok isine dina-dina kaya kuwe. Tapi jebule satu titik pusatnya, jebule kowe kabeh mau lagi golek ridhone Gusti. Jodone ayam ingkung, ayam ingkung kuwi ayam sing sikile ditekuk. Mriki ayam ingkunge sikile ditekuk apa selonjor? Ditekuk. Nek ayam ingkunge selonjor berarti semuten. Ora apa-apa rasa ditekuk kok jeneng udah ayam ingkung. Ora usah tonyor-tonyoran. Lah tonyor-tonyoran. Jenengan selonjor ora apa-apa. Monggo-monggo aman-aman. Engkat dari ayam ingkung yang ngapain ditekuk. Cuma nek ayam ingkungnya selonjor berarti kan ya ayam ingkungnya semuten. Filosofine ayam ingkung sikile ditekuk, kowe lagi nggambarna wong sujud karo Gusti Allah. Diganti mentahan pun ora masalah, wong niate sedekah. Seniki kan men ora ribet. Nasi tumpengnya diganti beras mentah. Sami kali mriki. Beras mentah, terus anak endok, nggih Bu nggih. Ayam minyak goreng, kecap, gula kopi teh, ayam ingkungnya diganti supermi rasa ayam bawang. Ora masalah, niate sedekah kok. Loh, sedekah niku kan tidak terikat apapun, bisa berbentuk apapun, diberikan oleh siapapun dan kepada siapapun. Nah, sedekah tidak terikat apapun, sampai yang nggak mau selamatan pun nggak masalah. Wong jenenge sedekah itu bisa berbentuk apapun. Nggak punya duit, nggak punya harta, nggak punya ngilmu, nggak punya jabatan untuk bersedekah, maka Kanjeng Nabi dawuh tabassumuka, senyume panjenengan fi wajhi akhika, kepada saudara panjenengan, laka sedekah, niku disebut sedekah. Dadi ora duwe duit, ora duwe tela, ora duwe muntul. Tahu muntul enggak? Ora duwe muntul nggo sedekah, silahkan senyum. Ora duwe duit sedekah, ora duwe banda, ora duwe harta nggo sedekah, nyengir. Nah, iki langsung praktik nyengir kerenyeng jenengan. Sedekah. Dan Gusti Allah pun memberikan apresiasi setinggi-tingginya kepada orang yang gemar bersedekah dengan ayat Quran, in tubdus shadaqati fani'imma hiya. Ternyata sedekah yang diumumkan niku sae. Kadang-kadang kan nun sewu, kalau kita bangun masjid, bangun TPQ, ada bendahara laporan. Bapak Ibu, saya sebagai bendahara pengajian yang agendanya akan nanggap mumpuni, kita sudah terkumpul dana sebesar 40 juta rupiah. Umpama 40 juta rupiah akan dialokasikan untuk nyewa tenda sepanggung niku sekitar 7.250.000. Sotingane karena niki sing rawuh kathah, karena niki memang teras serambi halaman Masjid Al Jihad niku tinggi, maka harus ada shootingan layarnya niku sekitar 1.200.000. Rebanane kadar rebanane artis dewek ya ora bayaran. Terus oh, sound system kudu apik kowe, wong sound system nanggap mumpuni sekitar 11.200.000. Oh, siji maning kowe amplope mumpuni urung kowe. Dan ternyata Bapak Ibu, dari dana 40 juta yang 30 juta rupiah niku swadaya didapat oleh masyarakat, dan sodakoh terbesar adalah dari Pak Jumeri dan Pak Lurah. Lurah siapa asmane? Pak Sudono Susanto. Pak umpamane niki Pak Jumeri niku khusus dan masih rahasia khusus gua amplope mumpuni, tapi yang 40 juta ini 10 jutanya niku mutlak dari Lurah Sudono Susanto. Umpama ini anggar 10 juta sewulane gaji 3.300.000, berarti kan pirang bulan kowe ora gajian? 3,5 bulan kowe ora gajian. Ya Allah, ora apa-apa kadar telung periode iki. Tapi memang sodako yang diumumkan itu boleh menurut Quran, tujuannya untuk syiar, untuk sugesti, untuk rangsangan. Merangsang siapa? Merangsang si pelit, kikir, medit, betitil, bakhil, kucreng, jelantir, kaya upil kudanil. Karena terkadang wong pelit, kumet, betitil kuwe nek ana wong. Sodakoh bukannya hatinya tergerak, malah nyidrani. Kadang-kadang krungu niki sing ngamplopi khusus Pak Jumeri nggo mumpuni, tapi sing gede dhewek ki lurah ki 10 juta. Kadang sing pelit malah nyidra. Jerene lurah we mung 10. Nek telung periode mah kudune ora 10, bisa telu kali lipat teh. Masa lurah awe mung kur 10? Kuwi kadang-kadang ana wong kaya kowe. Sedekah ora melu, nyumbang ora, ana wong sedekah malah dicidra. Ana wong kene kaya kowe? Ana. Mangkat wonge, mangkat. Mangkat. Ya Allah, kerudungnya warna apa? Sepisan maning, kerudungnya warna apa? Sorry ya. Kerudung ireng ora mumpuni tok. Dadakan pengaran-ngaran nyong sing genake. Dadi wong pelit ora gelem sedekah malah nyidra, biasane kerudung ireng. Oke, klambine warna? Sing genah sepisan maning. Wonge jagung apa ngadeg? Nembe kali ini ya. Anak pengajian jan punya ini malah nggo tumbal. Mbejujag. Ora masalah, untungnya wong ora tersinggungan. Jajal nek nyong tersinggungan, niki tak geletak mah tak tinggal bali, wong amplop wis tak tampani. Ternyata sodako yang diumumkan baik, baik untuk apa? Untuk syiar, sugesti, rangsangan. Tapi sodako diam-diam jauh lebih baik. Gusti Allah sing ngendikaken. Kenapa? Karena khawatirnya kecampur ya, kecampur pamer. Lah pameran orang ini kan hanya kita sendiri yang tahu. Ya ora masalah sih, sodako tetep sodako, ora ndadekna macem-macem. Tapi pamere niku kuatire malah dadi ngurangi berkah ganjaran gone sodako. Tapi sodako baik diam-diam atau secara terang-terangan niku apik kabeh. Tapi nek kepingin duwe celengane swarga, tangan kanan ngasih, yang kiri nggak usah tahu. Gini ku diwastani ikhfaus sodako, sodako yang disamarkan. Yang kedua, niki ngajine nganti jam 12 kan? Ya mung takon tok nyong, menggenahkan ben genah nganti jam 12 temenanan. Ora apa-apa niki nganti jam 12. Oke, lanjut. Yang kedua, celengane swarga adalah wakit manul musibah. Napa niku wakit manul musibah? Menyembunyikan musibah. Kecuali si nang Sumatera kira kena disembunyikan lah, masyarakat kudu ngerti memang saudara kita memerlukan. Tapi musibah untuk diri pribadi niku nggak usah mawi diumbar, karena menerima musibah adalah dengan cara bersabar, tidak untuk diumbar dan dicarikan solusi. Hari ini zaman akhir, wong kena musibah malah seneng. Soalnya apa? Kena nggo konten dan cepat viral sih. Malah kadang-kadang musibah aib sendiri malah digawe film. Ipar adalah apal kabeh wong kene ya, sampai jenengan ora kalah karo artis, malah digawe caption nang story WhatsApp, suami mokondo modal omong doang. Suamine gawe story maning, istri cerewet 7 turunan, ciri-cirinya salah satunya nek ngomong kayak knalpot bocor. Kering jawab maning adik ipar ngucap mertua ladak lah, warna-warna bangsane. Niki kan nun sewu sangat, musibah zaman hari ini malah dibanggak-banggakaken. Soalnya ngapunten, nang apa sih kita kok kena musibah? Karena niku ujian. Kenapa sih menungsa diuji? Meningkatkan kelas. Kita sing ujian niku karena kita sekolah. Kita niki lagi sekolah niki, ngaji sekolah, sholat lima waktu sekolah, puasa sekolah, zakat, sodakoh, niki lagi sekolah. Nek sekolah pinter, pas lagi ujian garape bener. Nek ujian garape bener, lulus dong. Jadi hambane Gusti Allah, naik kelas. Nah kita niki dina-dina sing lakoni sholat ibadah niki lagi sekolah, ben ketika pas diuji nang Gusti Allah lulus, akhirnya naik kelas. Cuma akhirnya nang masyarakat Indonesia, Indonesia kan orang Indonesia kene. Nang Indonesia niki salat ora pernah, berarti kan ra tau sekolah. Wis salat babar blas, pengajian ra doyan, ngomongnya ala watake ala sifatnya ala, karo keluarga ra tanggung jawab, maring masjid babar plotras, salat Idul Fitri ya setahun sepisan. Ya iya ya, sepisan-pisan getrok, lian ora mangkat maning. Lah, ngambang masjid ora tau, pengajian ora doyan, sembayang ora pernah dilakoni, bareng kena musibah kok ngucap kayak, "Ya Allah, ujian nyong berat temen, nyong salah apa? Tidak ujian nyong berat." Siapa sing nguji? Sekolah ora, ujiane sing diuji kan sing sekolah. Mau sekolah ora kon ujian. Kita diuji supaya kita bersabar, tidak diumbar, tapi dicari solusi. Mumpuni nyong ge karaktere iki kudu cerita karo wong. Nek dingken dhewek, nyong mental ora kuat. Pancen iya, heeh. Ana wong gede dhuwur, jagrage lencir kuning, irunge bangil, mripate mbelalak, kumise jlabet kayak tambang dadung sapi. Jan sikute kayak petel. Garesnya kayak bantalan ril sepur. Tapi kekomong setitik meriang, ngedrop, setruk, rambutnya rontok. Langsung gering tahunan ya nah. Tapi ana walaupun tukang macul kayak kaki Jumeri, bakul kangkung sing gelangnya akeh kayak Nini. Ke. Lurahe sewulan 3.300.000, 3 periode urung mampu nanggap mumpuni. Kaki Jumeri, Bu, ya Allah. Dina-dina nang sawah. Wingi ngundang ulin tahun wingi. Siki gari nanggap mumpuni, apa ra duitan kowe? Tapi pancen Gusti Allah ki ngridoni ya, wong pancen wong lugu, wong tulus, Gusti Allah lek maring rezeki ya luar biasa. Mentale ya kuat kaki Jumeri. Oh, kula ngobrol kali Bu Lurah, Bu Lurah malah pun tindak langsung teng Cilacap. Leres, Bu Lurah, nanggap mumpuni urung uli jadwal. Wis nanggap mumpuni ora tembus, Bu Lurah. Sing tembus malah tukang macul karo bakul kangkung jajal. Ning karena mentale kuat, Bapak Ibu, wingi wis pengajian geden, siki luwih geden maning lagi disukna masjid. Disukna apa dibrukna kene? Dibrukna. Brukna masjid nggo umum. Nuwun sewu, mungkin ya nek konten tiang ya masing-masing ya mental iku. Kadang nanggap mumpuni pamer sombong ya pirang-pirang. Dan kaki Jumer karo Nini Risem. Nyong takon acaranya apa? Kita takon karo Hartono. Saking rendah hati dan mboten di sukna ati. Kadang-kadang kita sandale anyar digawa maring masjid, kepitek-pitek wong, sing kepitek sandale sing lara atine. Lah, Pak Jumer ini mentalnya kuat banget. Sampai-sampai beliau punya hajat pribadi tek pasrana karo Pak Lurah, tek pasrana karo masyarakat. Sing di hajat tutu nyong, tapi masyarakat Karangjati tepuk tangan disit. Malah temungkul dingkluk Nini Risem. Orang ngantuk ket mau lagi memperhatikan jajal nggone ceramah ki sesuai bayaran amplop apa ora iku. Saking andap asore beliau, muga-muga kita nggih saged nyontoh tawaduknya sehingga masya Allah rezekine pun digampilaken, Allahumma amin. Wonten tiyang cilik ireng ning mentale kuat kaki Jumeri. Oh, aja ngece wong ireng, wong ireng gak akeh keunggulane. Sepisan keunggulane wong ireng kuwi tahan lama. Yang kedua anti gores. Ora gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng ndek keunggulan ora gampang luntur. Keserot lampu ya ireng. Bar kudanan ya jek ireng. Ning mentale kuat merga apa? Pasrana kabeh karo Gusti Allah, sehingga wong anak gede dhuwur, jagrage, sehat, gagah, ganteng, tapi atine Hello Kitty. Ya akeh. Apa Kapolsek biasanya ketone garang, hatinya Hello Kitty. Ning jenengan ki ora usah ngrosting-rosting Kapolsek. Pak Kapolsek rawuh nang pengajian wis termasuk jos kowe dandani citra polisi. Tepuk tangan ke polisine dhisik. Maafkan aku ya, Sek. Dan ternyata ada orang yang memang ada musibah, ujian harus diceritakan ke orang lain dan enteng, nggak masalah, boleh, asalkan ceritanya kepada orang yang tepat sasaran. Ya kuwe cerita karo wong sing bisa jaga amanah aja, ceritane karo sembarang wong, karena masyarakat kuwe ora kabeh seneng, ora kabeh sengit karo dhewek. Sing sengit kita ana rezeki karena malah bencine luar biasa. Giliran kita kena musibah, sing sengit tambah-tambah seneng kita kena musibah. Saking senengnya kita kena musibah karena keprok ngene, keprok ora karo tangan, karo sikil. Wong mulane nun sewu, nek ana musibah boleh cerita, tapi kepada orang yang bisa jaga amanah aja. Ceritane karo wong sing lambene ember. Siki akeh wong kerudungan lambene ember kene ana. Ora usah takon kerudunge warna apa. Trauma nyong, trauma. Ujung-ujungnya nyong manis sing nggo dadi tumbal. Nek ana kena musibah, mari kita terima dengan bersabar, tidak untuk diumbar, tapi dicarikan solusi. Celengan kuwe. Kudunya sing ngomong nyong nyampe tok. Ngendikane Kanjeng Nabi. Yang ketiga, anu, sekarang jam berapa sekarang? Yang takon temenanan. Jam berapa? Jam 10. Jam 10 waktu Indonesia Karangjati. Oh, jadi di Karangjati jamnya mundur. Nah, berarti Karangjati pinter. Pinter gue ngapusi. Jam berapa nama saya? 10.30 lebih 5 menit, guys. Berarti ngajine sekaro tengah jam alias sejam 30 menit. Lanjut buatan? Jam temenan nanti jam 12. Oke, aja nantang perkara sampean. Yang ketiga, celengane swarga, wasilaturrahim. Silatun artine nepungaken, rohim ke welas asih. Dadi silaturrahim wong sing seneng nyambung seduluran plus jaga seduluran. Ora mung nyambung tok, tapi jaga. Ya nyambung seduluran, yang jaga seduluran. Berarti nek ana wong kok sengit karo tanggane, saling membenci, malah anak gara-gara arisan karo tanggane kepapasan ra takon-takonan, hanya gara-gara warisan karo sedulur kandung nang dalan kepapasan, plengos-plengosan. Ana wong kene kaya kuwe jan ora gelem takon ana. Rasah takon kerudunge warna apa. Trauma nyong, trauma. Jadi anggere ana wong kok seneng gawe masalah, seneng medhot seduluran, berarti ora duwe celengan. Sing agi ora seneng karo tanggane ngucap, "Ora lah, ora seceleng-celengan." Yo pancen wis pecat mati, jengkel karo ke wong. Punya salah apa-apa ora kok dinengena. Tetakone ora gelem semaur, ngesuk nyong takon bebeh, nyong bebeh. Jangankan nyong, anake nyong kok liwat nang ngarepan latare. Oh, wis tak eling ora liwat kok liwat ngarepan latare, ora tak anggap anak maning kowe. Rungok lagi ngomong. Anak kadang-kadang nih wong tuane sing di masalah kok anak-anak dipelu-pelu, akhirnya dendam berketurunan nanti tujuh turunan. Ana wong kuwi nang kene, nang kana. Berarti nek ana wong model kaya kuwe ora ndek celengan, ora usah celeng-celengan. Ana maning sing jawab yang ngono terserah. Wong niki kula ngaturaken ngendikane Kanjeng Nabi. Dan yang keempat, niki secara singkat karena wis sejam 30 menit. Yang keempat, celengane swarga, wa qaulu la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jebule celengan swarga sing enteng banget, enteng banget ki, Bu. Bangun masjid modale akeh, ganjarane akeh. Modale akeh, ganjarane akeh, lunga kaji. Ganjarane akeh, usahane banter, puasa. Tapi ana nggih ora modal apa-apa. Modal enteng banget dengan biasa ngucap la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, langsung ulih celengane swarga. Alhamdulillah. Ning ora mung diucap-ucap tok, artinya tidak ada daya, tidak ada kekuatan kecuali pitulungane Gusti Allah. Niku diimplementasikan dalam kehidupan sehari-hari. Ya Allah, kene nyong ora diparingi pitulungan karo jenengan, ora mungkin nyong bisa sujud, salat, nglakoni ibadah. Nek dudu pitulungane jenengan ya ora mungkin nyong bisa nanggap mumpuni. Nek dudu pitulungane panjenengan, ora mungkin anake kula sukses tek sekolah kabeh. Nek dudu mergo pitulungane Gusti Allah, ora mungkin badane kula sehat, bisa meriksani mumpuni sing cilik ireng merongos kaya kae. Niki kan kabeh pitulungane panjenengan. Berarti nek wonten tiyang bahwa merasa urip niki mergo Gusti Allah, niku wis uli celengane swarga. Alhamdulillah. Maka inilah kami keluarga besar Pak Jumeri, keluarga besar Masjid Al Jihad yang ngawontenaken pengajian niki telah menyambungkan silaturahim antara NU dan Muhammadiyah. Derek seneng kang luar biasa. Niki jame wis jam sejam 30 menit punjul, berarti insya Allah pun cukup nggih, Bu, nggih. Si dereng cukup? Sing nyukupaken Gusti Allah. Sing tesih ngraos dereng cukup nanggap dhewek, kayak kok repot jenengan. Heeh. Anu, Pak Jumeri nyelengi malih nggih, Pak Jumeri nggih. Ngesuk nanggap mumpuni maning. Insyaallah jerene ya Allah ki mandanana ciri-ciri. Nabung sementara nggih tindak hajirin Pak Jumeri kali Ibu Risem wis nanggap mumpuni wis kelakon iki pun pecah wudune. Nggih, saniki nglumpuk-lumpukaken garing ngesuk lunga kaji insya Allah. Inilah kami keluarga besar Karangjati, tepuk tangan dulu untuk Masjid Al Jihad. Matur nuwun sangat. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga Pak Jumeri, Ibu Riseng, sadurya putra waya dan kita yang hadir mriki ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kepada sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, jadi masyarakat sing ahlul ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnal khatimah. Amin Allahumma. Saya harap jangan pulang, jangan kondur terlebih dahulu karena mangke doa diimami Pak Kiai. Muka simula apa pembawa acara mana ya? Jenengan nanti doa diimami Bapak Kiai, nun sewu. Ah, monggo monggo Pak Hartono, nun sewu, Pak Kiai sinten sing mimpin doa? Pak Kiai Sarjo. Pak Kiai Sarjo ingkang badhe mimpin doa. Ki jenengan krasak-kresek arep dari ngendi? Kan donga disit. Karena informasi sekang panitia, pengumuman pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis ngadeg karo nyangking sandal ngucap, lara tante yang bali di situ anu nyong randa kayak gitu jarene. Ampun kondur rumiyin karena samake doa dipun imami kalian akhiral kiram Bapak Kiai Sarjo. Yang pertama Mbah Yai, Pak Kiai, matur nuwun rawuhipun kersa berkahi pengaosan dinten menika baik saking NU, Muhammadiyah. Pak Kapolsek, terima kasih Pak Kapolsek hadir secara langsung. Bapak staf ahli saking kecamatan nggih matur nuwun sangat sampun kersa mewakili Pak Camat. Pak Lurah, matur nuwun Pak Lurah telah mendukung kegiatan pribadi kami. Pak Ahmad Ja siapa ya? Pak Ahmad Jumeri kan wis arep bali titik lalen, pesawat arep landing soalnya niki. Pak Lurah matur nuwun telah mendukung kegiatan pribadi kami lan nyuwun pangapunten kathah guyonan saestu sedaya lepat nyaki papunten ingkang kathah. Seusai doa mudah-mudahan panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa, saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Allahumma usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.